tuku sate terus jalan-jalan tekan I Love GK perbatasan Gunung Kidul Sukoharjo. Dinone Setu, gek iki mau ki pas pasaran kelir kono kuwi bolo. Gek esuk-esuk iki mau ki bojoku wis ngedrel kejak jalan-jalan wae ya wis ayo mlaku-mlaku wae cak tekane. Tekan pasar kelir gek iki mau tuku sate 5.000-an dadi tuku loro. Aku karo bojoku engko meh tak maem kira-kira nang nggon I Love GK ngono rencanane ngono. Dadi taman I Love GK iki lokasine iki nang Candirejo Semen Gunung Kidul bolo. Pas iki nggon tugu perbatasan antara Sukoharjo karo Gunung Kidul kuwi lho, sing arah nang Semen arah nang pantai kuwi. Lah nang kene iki ijo-ijo bolo lho, kembange yo akeh, sukete yo ijo-ijo, terus nang nggon pojok dhewe iki ana tulisane I Love GK, terus ngisore iki ana kolame. Lah iki kolame iki ana iwak cilik-cilik bolo. Terus iki mau ki bar kuwi iki terus ana air mancure barang mili. Nang Candirejo kuwi akeh tambang batu bolo. Jadine iki nang kene iki ana ikone sing ana wong sing lagi nambang ngono kuwi digawe saka patung wesi ngono kuwi. Terus kaya pabrik batu alam ngono kuwi ya akeh kene iki bolo. Batu-batu sing ditempelke nang dinding-dinding ngono kuwi lho. Kuwi ya akeh bolo ning daerah kene iki. Lah dadi iki mau mlaku saka ngomah tekan kene iki terus mampir nang Pasar Watu Kelir tuku sate terus ya wis sidane tak maem nang kene iki karo bojoku. Hei nyenduk wis nang kene wis siap maem. Jarine wis selak ngelih. Jane iki ngarep kono ki dhisik ana bakul sotone kok mbok wis tutup. Lah iki tugune bolo gua gah ya tugune gede. Nah ini iki lho tugu perbatasan iki ngene iki jan wangune apik. Iki biasanya disebut tugu pokah dhisik. Ning gandeng saiki iki tugune wis anyar wis ora pokah neh. Tapi ya isih gede isih apik ya. Definisi maem sate with view. Nah ini ki bolo pemandangan iki ana tulisan I Love GK karo ijo-ijo kuwi lho. Ijo-ijo ning moto seger karo maem sate esuk-esuk sarapan. Iki mau ki satene tuku 10.000 dadi loro. Dadine siji ki 5.000. Lah ning kok entuke ya lumayan ya. Dadi 5.000 kuwi entuk 5 tusuk sate karo ana lontonge. Terus ana bumbu satene. Yo, lumayan murah lho neng pasar. Tapi iki mau antrine iki ana sing tuku 9 bungkus, ana sing tuku 2 bungkus, ana sing tuku balungan. Walah, ruamene nganti suwi iki mau antrine iki. Kayane iki tunggale yen bengi dodol sate Madura neng Pasar Watu Kelir koyone lho. Ya wis bolo sampun dugi mriki riyen videone. Matur suwun sampun mirsani. Ampun kesupen di-follow nggih. Tak lanjut maem malih. Kira-kira sarapan neng daerah kene iki ngendi ya sing cocok angkringan-angkringan apa kucingan ya oke iki. Matur suwun.